Lho kok mburine oh alah iki piye to? Anu kira-kira bocah-bocah. Sing ngerti iki Mang, Mas Reda ya sing ngono. Kampret. Piye to sing ndi? Kok ho ki alah ki mburine ki Mas. Paling ki ya urung anu paling. Madang purung to Mang Parida. Oh layak ya atas. Sampun. Lah kok kaya ketara cuapek banget ngono Pak Reda iki Lah Mang. tas mano leboto kuwi yo Pucet. Mesakne. Ping 4 pisan. Ping 4. Lah ya, lah jerekmu mabengi yo ora anu. Anu boto ki Mang lho Mas. Balik ping 4 bae. Ki 3000-an prayo ge abot. Beh. Yo, bacutke no. Inggih niki nderek ngaturaken sugeng rawuh nggih Mas Irwan. Nggih, iki dumateng para tamu. Saking pundi niki? Niki saking Prambon sedaya no. Oh, saking Prambon. Heeh, kira-kira lho aku Bapak saking Prambon. Walah. Bapak iki saking Prambon. Lah sing kenggalek kok Mas. Prambon ki yo galek Pak, sing muni Prambon melo Amerika ki yo sapa? Prambon ki galek. Sabar. Kok emosi to Oh. Kok emosi Prambon ki sampean. galek to. Oh iya betul. Ya alhamdulillah iki sugeng pinara. Lenggah kanthi mardumardikaning penggalih sinambi hamida ngetaken campur sari papat songo saha angkrahapi dedaran kang sampun kasamaptaken dening para kulawarga. Yo bacutke, Nduk. Ning saiki trimo pisan timbang mikir saben dino grasa wong balengku lali marang katresnanku. Sesarengan kalian campur sari papat songo. Ada Do Ilmi Bulkis bareng dengan Rama Audio Professional Sound System. Ada juga Barata FM Motor Sakalanggo. Suka kami jangan kali perbukaan mardikaning pengganti. Campur sari papat songo panjak barbarnya Indonesia. Lali mangan, lali turu, yen kelingan sliramu wong bagus. Awake kurang daging margo mikir wong sing banjir kuning. Malah yen anakmu nangis atiku koyo diiris-iris wong balengku saiki kamu aja pangsulanku tutupi kowe pamit aku lilang golek duit ning manca negara aman jebul tak gusrono tinggal aku tresnani wong liya. Tresnani wong liya lho Mas. Marah iki ya kuwi lho no. Dadi menungso kuwi ki apa maneh wong jejodohan. Heeh. Kuwi lek iso Lek cukup iso? siji ati dijogone sampai mati. Betul. Ono, mergo tresno sehidup semati kuwi ki jagane wong setia karo wong sing gelem dolanan tresno kuwi ki langkung-langkung kinurmatan sing wong gelem jaga tresnane. Lah nyapa to cabur iki? Lambimu lho, lambimu tak tapuki kowe engko. Lek blok ngarep ngene iki wong setia to Mas. Yo, lek blok wong buri iki wong rusak-rusak kabeh. Lah iya. Apa nek sing tipong kae Mas? Alah, maton lek kae wis ngetek-ngeteki jajak Nah, lho, Mas. kunjungan teko Heeh. bendungan ki wis kaya ngono kuwi. Wong wedok ndi sing ora dikenali iki Lah, lah kuwi rondo swidak taune dinyangi Ya kok. ampun. Isian Mas. Oh.
Wong jempol lak sikat kok. Ya, yo budget ke. Lanjut nggih Mas Irwan. Ning saiki trimo pisan timbang ning saben dina gresah wong paling kusayen aku aja kali marang tresnan Iyo. yo papat songo lali mangan lali turu yen kelingan sliramu wong bagus awaking kurang daging margo mikir wong sing lencer malah yen anakmu nangis atiku kok ya tiris yen anakmu takon kowe terus wangsulanku kudu piye kowe pamit aku ngono ku lho. Ngoten niku lho Pak gayenge papat songo ku lho Mas ya. Sindene sik prawan kabeh. Ora. Yogane Joko kabeh. Iya. Sakmene mbane iki Pak ya, personil iki urung enek sing rabi kabeh. Dereng. Asli sing rabi kayak panjak barbar lho nyanti wonge. Nyanti Mas. Mas Irul. Mas Bocil iki sing rabi ya sik kuwi tok. Liyane iki ngomongne liyane lho udah aku lho ya. Liyane. Sampeyan kok golek aman ya apa? Niki dereng rabi. Rung rabi kabeh iki. Masa dereng mindo ngoten to lho. Endi lho? Ya iki Iki kaya- Joko kabeh iki. 1 2 3 4 5 6. 6. Joko kabeh. Masa Mas? Iya, sing rabi, sing nyaron, Heeh. kulon kae, Terus? karo sing gitar. Kae wis rabi wis tablakane pisan mau omahe yo kene mosok arep takokne rung duwe bojo. Oh iya iya Ya lek iya. bojone ngenteni ning jaba kono ora diseneni wong aku. Tapi dek kapan ki sing kayo ngakune Joko lho Mas. Sing endi? Sing nipung kae. Emang kowe kenal aku? Lah iki prae wong sing kena kasus kan to Mas? Heeh, iki asline ngono wayahe di penjara no. Sing ketangkap karo kowe ya. Di penjara ning penjara Mojopahit ngono. Aja mesane. Yo. Lanjut nggih. Heeh. Ning saiki trimo pisan